Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, ketemu maning karo Ciblek Sorsan yang cantiknya nggak berhenti guys. Nyong sikik ya kan esi nang Rubuk Linggo nang Bengkulu esi nang Bengkulu nang Kecamatan Biduria nang Airapo Sumatera Selatan ya. Bengkulu Sumatera Selatan. Iya, nang Bengkulu lah pokoknya. Nang Bengkulu. Lagi nyong arep maring ladang kopi arep tilik kopi. Kene nek kakangku kayak kakang iki. Nah, sehat? Alhamdulillah sehat. Ki arep panen pirang tahun? Ya orang ngerti mengkok. Iya, pokoknya nyong arep. Lah kowe panene karo apa wadahe? Nyong panene arep tekemu wadahe iki guys. Oke guys. Nggo prandi ngepet. Oke, nggo prandi ngemet, kok kan nyong kaya kiye. Kualik. Kebalik ya. Kayak kiye kok guys, kok udah dipanen tepluk. Panen kayak gue ya, Mbak. Keprimen. Oh lah kayak gini guys. Kayaknya kalau tekenan sana ngira tekenan ki lunyu. Kayaknya arep maring ladang. Arep lagi apa ya? Ana saiki ora apa boleh nang ana ana sing go turu. Go bareng mati kopi dari turu. Hah? Anak pondok. Anak pondok. Nyar mangkat ya guys. Dah. Yuk. Mana? Bismillahirrahmanirrahim. Yuk, Mbak. Halo guys, disarep tekan ladang ning dolone iki guys. Kayak melantar banget alon bae. Banter banter kayak kakang nyong. Bisa uli mlaku kaya banter nyong bae kalah. Ya ampun, sedulur. Ini mau ke ladang kopi. Sekarang Ciblek Sorser lagi di Lubuk Linggo. Di Bengkulu. apa? Bengkulu. Di Bengkulu kok lah. Sekarang Ciblek lagi di Bengkulu. Desa Airapo. Di Airapo. Kecamatan Binduriang. Desa Airapo. Bengkulu, biar maring ladang kopi, tapi jalannya kayak gini guys nih di Hutan belantara. Belandarang. Pokoknya halo. Oke guys, wis tekan urung tekan nggon kopi. Tapi ngliwati sawitan. Sawit iki. Guys, sawit iki. Tapi mbok kecocok ya. Ki sawitane kuwi mbok kan ngon sawitan tok. Tapi sawitane nggo ana ilagi-lagi iki. Ilagi-lagi soklin. Jaremen babine wedi mergane wangi banget. Ngerti tak semproti parfum kabeh iki ya. Parfum apa iki sing wangi banget kan. Mulane babi ora gelem mabrik soklin. Iya, mulane kayak babi ora gelem maring wangi-wangi ora mau soklin ora mau wangi-wangi mergane iki wedi. Apa ngerti terus ora apa gelem mangan iki ya? Iya. Babine? Babine. Iki dipangan kayak gue. Iya. Apa cangkeme ora bonjot? Iya, terserah babine ngono arep bonjot ya ngono. Oh, cangkeme babi ya. Iya. Lah ya mergane lho ki semenambane sokline ya. Ya sampe duit. Bisa sepabrik. Ya ora. Ora. Lah kan siji-siji kae. Iya, Kayak anak guys tuh ada kan. Mulane mau weruh kayak gandulan apa. Iya, pokoknya satu pohon Pak sawit ada gandulannya, anak gandulannya guys. Oh iya gue. Ini buat tangan. Orang dongane mau pengene kayak gini ya. Nah kalau disemprot. Dadi wong sing arep ngumbahi mengene banjur Oh disoklin. lebih ambrol ya. Nah, iki bekas dianu Babi. Kena iya babi karo tikus kala alus-alane. Dia mau gawe ayam ngono. Iya. Nih buat bikin minyak. Ya minyak ya sabun. Oh sabun barang. Iya. Wah, campuran. Oke guys, nggo
Ke sawitan ki nggo gawe minyak ya, minyak sawit sing bangsane nang mall-mall kae kan. Kayak minyaknya kan wis mantep aja ki sekan sawit. Kisi ada apa, Bu? Ya seperempat jam maning apa setengah hari maning ya. Sedina sewengi maning guys. Ya. Di sini sawitan pokoknya gitu. Ya. Tapi yang bersawitan sih juga ana sokline siji, loro. Mantep banget. Balik lagi ke sasar, Bu. Lah ini balik dewek ki malah ora balik. Bisa turu karo babi, nah ora karo salah. Oh menggok mengenai. Jadi terasa terusuk. Anggar mengen apa motornya mlebu ngene, Mas? Ya alu ya mana emang ya jane ya. Dia mending ke enak lepe. Ndok nyandung. Kelundung nak. Aja kadoan nggo nyakak motor mbok kan. Oh ya. Kayak apa ngarep, Mas? Ngarep kopine? Gue kopine wis arep tekan, guys. Gue. Udah anak kae wis salam apa ya? Apa sih dia? Ini apa dia? Dia jenengane nang Lubuk Linggo. Bolang. Lubuk Linggo, Pak. Air apo Nang Lubuk air Linggo. apo. Dia nang air apo, guys. Siapa ya? Siapa ya, gue? Siapa ya? Oke, guys. Apa ya? Manula. Oh, kok kayak ini Nah iya gue Manula. sulit. Kanan-kanan aku buka kayak, Bu. Kayak Kubu kederita. panggok kayak, Bu. Oh iya, kan kubuke Mas Mono ya? Oh, ana kubuke nang kana. Akhirnya kita di air apo ke ladangnya Mas Nono, kakak saya, di air apo. Ya, kita kan ladang, patut teh. Ya. Oh iya, Oke. iya ngene. Ya. Gue Ya, kan ngisor kayak pondok kae. Kan kan guys, wis barang kopi ngene dewek ya. Iya. Oh iya guys, wis tukul guys. Kopine, kan. Balik sipet ya. Ini jaluk dipet. Apa jaluk di kae. Harus hati-hati lho. Ya. Kayak batasnya guys. Batasnya ladangnya kakangku nang. Nek kae sing dhuwur tuh kayak. Di Kae nglangka kopine. sing ana kopine ki ya iki. Ora sing langka kopine uduk. Tutup. Buka kan anyar. Kayak pokoknya gini. Nah, Sing ana kopine. timbian so kae pira pakai dergane. Kayak kopi sumur pirang tahun jenengan nandur, Mas? Kopi ki sana 5 tahunan luwih. Dening cilik bae ya. Ya, iki kan merga ana wite karet ki. Ki pengaruh. Caranya kurang pupuk juga ya. Iya, kurang. Ora ki dikuwe berarti diketoki maning apa kepriye, Mas? Iya, memang wis ketok ki kuwe. Makanya dadi cilik terus saiki ya. Ki angger ora anu kok wite keduwuran oleh ngepet angel. Malahnya oh iya. Orang kian kurang pupuk apa ya Mas? Ya juga kurang pupuk. Lagi ke banyune jenengan ki. Iya. Iya nggo nyirami. Iya, ki nyong gawe iki ki nggo berarti nyemprot iki. Iya, terus kono ngisor ya ana tuh pondok gue. Terus pondok kana ya ana kae. Pondoknya loro. Tuh. Ya Mas langsung gawe. Wis dicokot pacet nyong ya terus. Nggih. Wis tak gluwang. Nembe wis ilang. Itu gede ya. Oh. Anak Tak pacet. anu sandalnya dicopot bae, Las. Apa sih? Lunyu. Pleset. Ora. Al. Ora. Anu gawe tak. Gatel loh ngomong ora kerasa Jawa gatel. Gatel banget. Di Wis tak nyong gawe Buah, pacet. ke. ora? nang sikil ge. Ge. Iya. Mbok. Ana apa cetek? Ora dikumpulnya digoreng. Hati-hati lho, Las. Iya. Ketelan apa kepriwe? Ora usah. Oke guys, kita mau ke ladang air apo. Iki sing wis garing ora dipet guys kayak kiye. Wis mati ya. Oh, ala lagi sih kopine ora dipet. Yang kok.
kena wong ke kebon iki kudune Kayak lemut ya, pacek ya. Pacet. ke kebon iki tenagane jan kudu temenan. Spektakuler. Kan kudu iki disep dengan kayak gitu. Itu buang. Lah kuwi bendone nggo ngapa ora nggo guang. Semute gue apa kedek? Tunasan kayak gitu orang kena diganggu. Mar marakna kopine kering ya. Iya, itu ngomongna Mas Nono itu ingin aneh kena beriangan baik gitu. Wit mati apa Mas Nono? Jadi, iya, Tapi kopine kena diarah gue. iya kan. Ya diarah dhisik lah ya. Lah, orang usah. Anu, orang apik. Jeneng ora diare ya maneman. Kan isin gedangan isin ora. Wes lho pacek tok lho, Bu. Oke guys, Itu kan baik kae. ora guys. Sing kuwe. Oke. Oke. Ning gateles delatok mari iki ya. Potom gatel banget lho asine. Kaya kriyak tak jorna bae. Mari. Gua ngarep apa istilahnya foto ngepek yang kana bayi foto. Kapan gua ke uling gawani blebek ya meringan ngana. Halo guys, oke guys. Tang panggok ke. Dalane ke. Dalane manjate janang ladang iki. Ki wis tekan panggok gali jagong. Kita ngene jana ge panengen dewek iki. Iki ora tarangan ge. Sing karetan tau duki batise karet. Kopi Lah iya apa kok? ge kosong dene ora nang kopine. Iya, iki karena pengaruh wit karet. Kan ora kena. Udah mati kene. Iya. Jajine dibat. Maune ana wite maune. Iya. Dan di babine jarane babi. Lah gua Di babi oren. ki udu babi genjek. Oke guys, wis. Ki gari ngemet kopi mengko keliren disit. Terus temurun. Manjate kaya Bu. Kengko badine aduh gedap banget guys. Kengko badine nyong arep ngundang pesawat terbang. Arep ngundang motor mabur kon mari ngene mendarat. Ya ki mengko mudune aja liwat kono. Angger Mas Nono sih biasa liwat kono ya. Iya. Mengko liwate ngana bae mubeng. Dan apa sih? Judek banget. Karena kan ora kayak Bu. Ya orang gelundung bae ngapa gelundung. Judek. Liwate kono aja liwat kono. Iya. Tembok. Kok kayak amat Lah kasih panggung kae ngene sama Mas. Panggungnya ngene Pak Kabirin. Ki bukakan anyar ku ya nandul kopi anyar. Jadi paling-paling 9. Lah kan dhuwur kae omah apa? Kae omah Hirul kae. Oh, Mairul gue. Iya. Dadi Berarti kok badannya tuh mana? Iya, lebih parah. Oh, Tapi manjat banget. iya lah pak gede ngomekap. Ya ora apa-apa wong yang biasanya kayak gitu. Metu mana? Iya. Daripada iki mengko arep mengisor, ya. manjat ngene. Mobaline mengenai maning. Ya mending bablas Sekalian ngene. mending manjat Iya. ngana. Alon-alon. Alon-alon. Ngopi selangkah turu. Nginep. Selangkah turu kayak gue. Nginep. Jadi nginep, gue tadi di selangkah nginep, adus turu ngisi. Engko bukane mangan kopi bae ngemut. Lagi gue yang kok ibu. Ki nginep jane main jane ngene ya. Mas Nah, cocok nginep, Kan lagi nganu duren ini anu. nginep. Durene sing ndi, Mas? Lha kuwe, Siji tok. kuwe ikae Akeh ule wingi diomongna ditinggal meriang entong. tong. Entong nang. Ya Ya. sugeng ora nunggoni. Lah sugeng arep nunggu ya wis ora Ora apa. kesini pol kok. Wis payah iki guys. Durene entong jalan akeh. Ya niki winginane ana 75. Duren. Iya. Entong ora siji ya ora omah. Ya Gari pira? 10. kabirin gue, gue pondok gue, Hmm. kan anu nang kono. Kadang gue anggere lagi ngerjani gone dewek, gedebuk krungu kan parani. Lah nyong sanu cok dijujuki. Mbuh telu, mbuh loro kayak gue.
Dadi meruni cipi. Lah kae sing tak omongna nang Sing kirim dikandang iya. duren kene. piye? Malah garinya tekan kene malah gambare duren be ora ana. Gari witet tok. Angkan-angkane widuren ya wis emas lah ya, Bu. Iya, wis nggo motor. Duren loro kae untuk motor. Ya memang bisa terjadi kayak gitu. Menang. Niku. Ngempetnya kok ya, Bu? Ngepeteng kon jago. Jago ya, ya. Sekarang mau ke Pondok 2. Arep metik kopi. Pondok 2 kopi. Terus tekan Pondok 2, guys. Dari di Renmaning. Pondok 2. Burung panen ini seliran bola Bali ya. Hah? Burung panen Panen ini selirene telung dina telung bengi. Kayak kopinya deh, guys. Kopinya, guys. lho dene ana banyune iki, Mas. Kepenak ya nggo ngising. Ki nggo nyirami berarti. Mau ini kan kayak panturan. Kene Guys, guys. Lagi kayu apa, Mas? Kowe nang isor pondok. di Guys. kita ini gue berarti genen. Kayak kopi nih, guys. Main-main banget ya. Kayak nang air apo nang gone kakangku. Kayak tukulane kopi, tandurane kopi guys kan kana. Mari kana kana. Menduwur. Dhuwur kae kana barang kae tekan ngana. Tekan ngana ki tanggo kedua, kesatune kae mau sing nggo diren. Ki kedua be kopine. Tapi rumah mateng ya Mas Nono. Kan panen ora sekali panen, Bu. Pindira. Awas nang ngono akeh pacet lho, Bu. Kayaknya nang ngene iki guys. Tetan ora? Halo. Arep foto apa, Bu? Guys, ya. Kopinya mantap. Oke, pondok kedua guys. Saya mau duduk di pondok kedua. Oh, mantap. Awas blesek lho, Bu. Iya, guys. Lagi kayu apa sih, Mas? Ngisor longan gue kayu apa? Apa? Kayu apa gue ngisor? Ya, Iya. Solo. kayu kopi. Bunga apa sih? Gue berarti genen. Lah gue pak dago jaluk sing cabang. Godok wedang yang nang kene. Oh. Memang ini suara mengene ya. Ora. Wah kaya wis kaboten awak kan. Kakak dapur kali ini bisa bot. Guys, ke pondok kedua kita mau jagung jomplang ora? Kalau di jagung kau ya. Nah, jagung kene bae. Iya. Guys, ngene guys ngarep jagung. Ini tak tunjung yo. Junjung. Ya, soalnya andane. Ora apa-apa. Sekeli bae andane. Oh iya, mesti ini. Apa orang mlebu? Awas lho. Cakak disit engko tak wae kayu engko. Anu, tinggal bae. Halo, kita dipanggil ini. Hai. Kita jadi awas, kayak kita kali pakai. Mau Dit, meledak. iya ngomong bener tuh mudun disit Pak Dek. Tak cakakin disit engko. Halo, kita sudah dipanggil ini. Guys, kayaknya lagi ngemeti kopi. Kita dipet orang sing geseng. Ora usah. Dia neng, kita dipet sana. Oke guys, ngemeti kopi Berarti guys. ngijo ya tua gue. Tua. Tua dia Ki guys. modele padane ijo kaya iki nggih. Ki cara Eh. anu dikletak. Nah. Anggar wis 100 berarti wis tua. Tua Oke ya. guys, guys. Oh, iya. Tembak. Engko terus dipepe ya. Iya, Dia bareng dia ora Bapak. ora apa-apa. Oke guys. Kes banget. Ki anggar sewit ana pirang kilo, Mas? Ya ndeleng bukonane. Ki anggar semene iki ya perkiraan semene iki ya. 2 kilo nek ya. Yo ora.
Ora ya. Oke guys, oke, apik banget ya guys ngisor ya. Oke, mainnya yakin. Tapi jadi diremet angel ya. Ya urung biasa, Para teng remut. tanganmu cilik. Ora iso nekuk enak. Oke guys, wah. Lagi di air apo lagi panen kopi, kopinya. Ngapang-ngapang banget guys. Oke, jeneng nggih guys, oke. Kayak caranya kayak gini. Panen kopi kok gari cipe, cipe garing, gari digiling, ya apa kedek? Lu pada tiba sih, Bu. Gari digiling, ngoli tak tuturin tiba. Sing penting kan sing nandur dhisik. Wong wis digiling gari di dol. Bar didol duwite garing nggo tuku Kejos. beras terutama nggo ya kenyong nang air apa ge ngemeti guys banget ki kudune ki diselendokna kayak gini ya ki anggar nyong nang panggung ya karo joget iki maning ge ireng-ireng ya akeh banget akeh ge maning ya guys ki yo wis piye bisa Iya. oh guys bisa piye gue obong-obong banget tapi alot ya jadi ge pak gede jadi bisa ya ora alot ya no dene alot temen udah telung beli lemut semut aduh Ini tori bae gue akeh gue. Bosok emane. tuturi apa ya sing Tuturi bae. sing kibat tuturi ya Gue ngabot loh. Aku ketika peki. hah Kepeki. iya kayak cepeti Iya. Ya ora usah kabeh. ya kabeh bae lah kan arep lebaran gue tuku klambi kayaknya ngarep ado koper gue tuku klambi bayar gue nang panggung gimana emang guys semana-mana di orang dikuang Yang modelnya kayak gitu ya. Ya. Nangis. Premen. Kayak asli petani kopinya Ya, kayak. sini petani kopi guys, caranya. Nah. Oh, Yo sing nang ngisor akeh ditori tetep ya, Mas. Iya tuh. yang kan ditutori, kayaknya untuk nutori ngisor be ya. Wis. Oke guys, eman ki anggar singiran ditutur ora anu Pak Dek. Ora usah. Iya, kok wong tua. Oh, iki ya kena. Iya, eman lah. Iki boleh alhamdulillah guys, panennya wis rampung. Gari meme kayak gari pirang kanding kok gak gampang wong sing gawani. Kok kan nyurung tekan ngumah kan dinis tekan ngumah kan lah. Wis digawani karo motor sih. Arep tanggul nyung ora undi kan nang kakangku. Manjat ya, Bu. Manjat sih ki balike Kayak mendaki gunung ya. iya kok jadi perintah wong kon gawani. Kayak di penenang panggok kayak. Kopine nang jero ngono kae. Sampai pirang kandian rolas kandian. Alhamdulillah ngesuk panen maning. Oke, dari kita OTW pulang ke kampung halaman kita di siapa sih? Teran air apa? Teran air Apo. Di Teran air Apo. Kita bertualangan kopi. Oke, Perjalanannya kayak. perjalanannya guys. Tekan kanan ngisor kayak. Kan ngisor kayak Mbah Kartono sing megap-megap banget ya melas. Sing duwe ladang kok. Ada orang duwe ladang ngedap. Oke. Panasnya tuh. Wis ke mlaku terus. Manjate guys. Suur banget ya. Dipunir ya. Iya.
Tuh guys, alhamdulillah ge. Uli panen kopi. Wis tepe ge. Tepe men kon garing. Kan Manis garing gari didol. garing garing di dol. Wis oke seneng wis. Moga-moga aja hujan. Pokoknya aja hujan, moga-moga. Geng, apa ya jenengane? Ngemet, ki sing ngemet wingi. Pokoke sing ngemet mau di Kembulena. Ya ngemet wingi karo ya tak campur lah, mau kan ana sing sireng. Ya tepi iki wis meneh gue. Kayak nang kana ladang isi ana 5 karung, 7 karung. Ya, dibolak balik cari kayak gawe mingguan. Ya kudune digawe kayak iki ya Bu, jadi rusak Bu. Iya ora kayak iki. Tiga enak. Sikile keri ya Bu. Ora enak Kayak olahraga kerikil ya. karo olahraga sih. Alhamdulillah wis rampung nang air apa nang kakange. Edisi panen kopi. Edisi panen kopi nang kakange ge. Apa ya jenengane? Panene ngemetine anu jare arep ket wingi tapi ngenteni ciblak sorser. Wah, prosesnya ya Bu. Prosesnya pokoknya manjat temurun maring ladang wis tekan ngana gari metiki. Aduh, Waduh urung dipe tembe di dol. dol. Mulakna ngati-ati yang di duit ki ya proses. Maring duit ki jan kudu bijaksana. Kudu tenan ngati-ati ya prosesnya. Uli nganu kopi pe janda urung dipupuk, urung terus di Resiki. dibuangi. Mau kopine kedawan sedikit diketoki wite kopi. Burung kok ana semut disemproti ya wis pokoknya gua anggar wis berbuah merah-merah terus tembe gari petiki engko age metiki pada tiba dituturi terus gari dijemur Diku gawane oh iya digawani maringane anu nganggo kandi ya karung ya kayak mlaku ora bisa kudune perintah wong. perintah wong nggawa motor semotor paling ora 4 kandi lah ngerti ya uliana sewidak kandi ya pokoknya rong dina rampung gari memeni sing penting ya Allah diparingi terang ya Allah ben kopine cepet garing ke wis panen alhamdulillah jadi rezeki melimpah wis panen kopi uli akeh gari digaringna ya Allah panas jepret moga kita di duit butuh kelambi batin ya Allah nyuruh duit kelambi batin ya Allah tembok bisa guys terima kasih yang sudah mengikuti kontennya Ciblek Sorcerer Official sing ayune ora mandek-mandek guys. Ciblek Sorcerer tidak bisa memberi apa-apa pada para sedulur kabeh, yang penting memberi doa sehat, panjang umur, murah rezeki, barokah, sehat selalu, lancar semuanya. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.